Loro mata pancen ora ana sing sonjo, senajan brebes ora bakal ana sing rewes, senajan perih ya ora ana sing melu sedih, senajan diujek-ujek nganti abang brandang mitra karo sanak sedulur sono, kadang ya ora bakal ana sing endang. Paling banter yen ketemu ya mung semonto, "Biyo-biyo, gek mripatmu iki kena apa?" Utawa yen melu prihatin urun rembug, "Rambange nganggo banyu suruh, engko rak suda." Kuwi kabeh mung abang-ambang lambe kalumprahane bebrayan ing masyarakat padesan ing sadengah panggonan. Yatno pancen wis sawetara sasi ngrasakake mripate gatel ing pojoke tlapukan. Kala-kala yen esuk ana bleke saengga idepe ngelim ngisor dhuwur, ndadekne rasa sebel kalane esuk ngono kuwi. Saya yen ngedongi salah mangan jalari gatel kumrayah njur lali leh ngucek-ngucek sak kepenake dhewe, nyebabake tlapukan mau bendul lan mripat wegah dijak melek ombo. Upama gelem kudu linambaran kacamata ireng kang kuwawa nahan tembuse cahya menyang selaput kornea minangka lensa utawa tumprat indra kang paling penting ing antarane indra-indra liyane. Anake lanang kang panguripane pancen wis mapan nyoba njajaki penggalihe bapake supaya gelem mriksakake larane. "Pak, terus pundi upami bapak mriksakaken peninggal dhateng dokter spesialis supados bapak langkung sekeca yen badhe sare?" "Wis kok, Gus. Winginane sore aku rak diterne bojomu menyang dokter Angga. Lah apa bojomu ora cerita?" "Dereng cerita napa-napa niku, Pak." "Oh, mbok menawa ngerti yen kowe lagi repot." "Terus pundi ngendikane dokter Angga, Pak?" "Ana kok layange dicekel bojomu." Bar kandha ngono Yatnu lan Kusnata ora mbacutake anggone padha caturan merga ana daya saka Wayabung, daya kang winginane ngrembug ngajak ijol truk PS 200 karo Kijang 86 kang bodine isih mulus lan mesine uga isih alus, kanthi tujuan yen mobil cilik ngono kuwi bisa sigra kena nggo blusukan tekan jero-jero. Mungkur Dayoh tetep durung bisa ngrembug larane bapake merga ketungka tekane kanca guru kang ngrembug murite kang bakal budal studi tur menyang Yogyakarta minggu ngarep mengko. Ya ora maido merga Kusnata mono penggaweane bakune guru, nanging dasar piyai ukil dadi angger wis cucul klambi seragam guru ganti seragam pabrik ngurusi usahane. Penggilingan gabah ngono wae isih kober sesambungan karo para aktivis organisasi sosial liyane kalebu mbina para karang taruna ing sadengah papan. Bab iki jalari kawigatene masyarakat tuwa muda ing kiwa tengene, bawa rasa antarane anak karo wong tuwa mau bali kelakon lan ngasilake keputusan yen Yatnu bakal operasi mripat menyang Yogyakarta. Dina lan tanggal budale uga wis entuk pasrujukan saka kabeh putra-putrane. Layang rujukan saka dokter mata panggonan mriksane kapisan nganti tinemune gagasan operasi ya wis dicekel. Ning ya kuwi gandeng dhewe iki guru ya kudu pamit menyang kepala sekolahe. Saliyane kuwi uga kudu ngoper penggawean pabrik menyang adine IP sing nulihi sajrone ditinggal ngeterake bapake sarta ngurus samu barang ing panggonan kang dikersane bapakne. Saora-orane kernah lan pasrah menyang dokter sing arep nangani operasine.
Rumah sakit Dr. Yap kang adep-adepan karo rumah sakit Panti Rapih kuwi pancen kalebu ewone rumah sakit kang becik ing kutha Gudeg. Dasar para petugas akeh sing ditepungi lan pelayanane pancen nyenengake. Dr. Niken Puspita salah sijine dokter ing kono. Sadurunge dadi dokter ana kono biyen bareng seangkatan nalikane Kusnata lagi kuliah ing UGM 7 tahun kepungkur ing rumah sakit Dr. Yap kono dheweke akrab diundang Dr. Niken utawa Bu Niken. Pancen pas banget karo pawakane kang weweg, pasuryan kang edum, pakulitan kang kuning nemu giring, tembunge kang alus meranani menyang sakabehing pasien dalah menyang para keluargane pasien. Luwing pangalembana yen pasien ditangani dening Dr. Niken mung didemek lan ditensi ketiye ngono wae istingara wis uda larane. Esuk kuwi nurut jadwal sing piket Dr. Niken Puspita Yatnu nyicil ayem merga operasine katetepake dina kuwi watara jam 09.00. Wiwit wingi sore Yatnu wis dikon poso. Sak liyane kuwi dheweke uga tansah nyuwun ing ngersane Gusti muga-muga operasine mengko gangsar lan slamet. Yatnu wis nganggo seragam warna endhog bebek kang alus. Ora suwe ana swarane gledhekan teka lan mlebu disurung perawat cacah loro. "Panjenengan ingkang asma Bapak Yatnu?" pitakone salah sijine perawat. Inggih kula Pak Yatnu. Mangga katuran dateng ruang operasi nggih." "Inggih, monggo." Yatnu nuli munggah ing kereta dereng tumuju ruang operasi. Ing ruang operasi wis ana sawetara petugas kesehatan kang bakal nangani operasi. Ing antarane Dr. Niken sing pancen wis ditepungi sadurunge lan uga ana perawat sing slira-sliri nyepakake samubarang peralatan kanggo ngayahi wajib kuwi. Dr. Niken nyandak tas kang ana kenap cilik njur dibuka lan narik resleting tas mau mak sret. Dheweke ngetokake senter sak jempol sikil warna kuning. Driji kang alus mau nuli ndemek telapukane Yatnu. Telapukan dijereng mendhuwur lan disenteri terus ganti sing bagian ngisor telapukan. Perangan ngisor iki enggone jereng ora mung sepisan lan oleh nyoloki uga dibolan-baleni. Perawat ing sandinge tanpa dioba ngelungake cepitan kinantenan kapas alus kang banjur dioser-oseri cairan obat lan diolesne ing telapukane Yatnu. Sawise kuwi Yatnu krasa ngantuk. Dr. Niken nuli takon, "Ngantuk nggih Pak Yatnu?" "Inggih, menawi ngantuk kangge sare mawon." Yatnu wis ora kuat ngempet ngantuke sehingga ora ngerti apa kang ditindakake para petugas kesehatan kuwi. Ngerti-ngerti wis disurung bali menyang kamare. Mripate ditutup kapas lan diplester. Ing jaba pating sliwer wong-wong wirawiri. Senajan Yatnu ora bisa nyawang kanthi terwaca, nanging swara sepatu lan gembranggone wong-wong kuwi bisa dipesthekne yen kuwi ombyake wong besuk. Jam 12 awan para keluarga sing besuk wis sepi. Pasien-pasien sing larane wis suda bisa turu anteng. Dene sing mentas operasi apa wae larane isih padha ngrasakake perangane organ awak kang mentas diedel-edel dokter kang nangani. Gandeng kabeh pasien mono daya tahane angga pancen beda-beda. Mula pola sambate ya warna-warna, ana sing gereng-gereng, ana sing mulat-mulet,
ana sing bengok-bengok lan uga ana kang mung bekah beku kalebu Yatnu. Kepiye ra bekah beku? Biasane mata loro bisa kanggo mlerok rono, mlerok nengen. Saiki mung sesisih sing kena kanggo nyawang, sing sesisih diplester kandel gedebel. Sugeng dalu, Pak. Gragap Yatnu kaget merga ora krungu gemeriting lawang kok ngerti-ngerti ana perawat ing sandinge. Das pundi peninggal ingkang dioperasi boten pating srenut? Mboten niku, Mbak, malah raose mpun kados kulinane mawon. Bubar semata ngono mau, perawat kang pawakane lencir kuning kuwi nuli tolah-toleh sajak ana kang dikuwatirake. Kanthi tanpa sabawa apa-apa, plester kang temempel ing mripate Yatnu iring kiwa kuwi diklithek lan jentike kaya setengah tumancep nguwek meleng. Sejatine ya krasa lara, nanging arep bengok cangkeme Yatnu kaya dikunci. Sawise kuwi karo setengah mlayu perawat mau ninggalake Yatnu. Anehe durung nganti ngengakne lawang, perawat kuwi wis musna saka pandulu. Merga pasien kiwa tengene wis padha ngaso, mula Yatnu mung bisa grenang-greneng dhewe. Ing batin dheweke ngudarasa geniya perawat kuwi kok tumindake nyelawadi tur mlakune miring-miring kaya patrape kutu loncat ing wit lantara gung ngono kae. Engko gek lelembut sing membo-membo petugas kono. Pangrasa lan panyakrabawa ngono kuwi tarung ing dada. Para esuk Yatnu lagi bisa ngliyep kewaga ngantuk kang ora bisa disayuti. Pak, wong rumiyin, Pak. Yatnu ngelekne mripat sing kraket antarane telapukan ngisor lan dhuwur. Nanging sing sesisih nyumurupi yen sing nggugah mau perawat sing piket esuk lan arep nindakake peperiksaan rutin. Ngerti yen mripate Yatnu wis tanpa plester, nanging angel dielakake. Salah sijine banjur lunga njupuk banyu anget kanggo nyisihne blobok ing perangane idep lan trapukan lelorone. Sawise Yatnu bisa melek, perawat mau nuli takon, "Kala menapa, Pak, plester menika dipun klithek?" "Kala wau dalu, Sus." "Jam pinten?" "Watawis jam 11 langkung sekedhik." Perawat tetelune pada sawang sinawang saja ana bab kang dadi kawigatene, mula salah sijine nuli ana sing takon maneh lan sing sijine ngragana tes nyathet kabeh wangsulane Yatnu. "Wau dalu, Bapak ngendika plester dipun bikak nggih, Pak?" "Inggih, Sus." "Jam pinten?" 11 langkung sekedhik." "Bapak ngertos namine? Maksud kula Bapak kober maos papan nama teng dadane perawat ingkang bikak plestere Bapak?" Inggih ning boten patiya cetha, mergi piyantunipun posisine miring." "Dedek pawakane kali kula?" Ngono salah sijine perawat kuwi ndesek pitakonan saja ana kang kepingin disumurupi. "Tapi Pak, diemut-emut senajan to posisine rada miring, nanging rak ketinggal aksara sing ngajeng napa sing wingking, napa napa dar, Om?" "Oh, inggih, kadose namine Umining Tias." Krungu jeneng kang disebut Yatnu, perawat tetelune padha pandeng-pandengan. "Napa mboten klintu, Pak?" "Mboten, Sus, mboten. Lan dedek piadege kados panjenengan." "Rencange pinten, Pak?" "Piyambakan kok, Mbak."
Sadurunge ninggalake zal kuno lan rampung mriksa pasiene liyane, perawat mau padha pating klesi ana ngarep lawang. Menu sarapan kanggo Yatnu esuk iki ora kaya biasane. Wingi-wingi sarapane lawuh isih ana sing mondo-mondo pedes, nanging esuk iki kabeh tanpa lombok. Jangan kentang, wortel lan caicin sawetara lembar, endhog setengah mateng saglundung lan susu sagelas. Ing jaba katon obah-obahe godhong pelem abang kang seger kaya-kaya asung pakurmatan marang kang padha nandhang lelara ing sadengah zal. Mega-mega ing langit sing katon saka waliking korden mamerake kebebasane. Kabeh nuduhake kuasane Gusti Kang Maha Suci. Manuk-manuk gereja uga pating kleper jejompritan ana kembang-kembang. Dokter Niken saka lawang ngener menyang kamare Yatnu karo mbalang esem edung. "Sugeng siang, Pak." "Sugeng siang, Bu Dokter. Das pundi sampun boten pating cregut peningalipun?" "Alhamdulillah sampun mirunggan, Dok." Nalikane dokter miwit takon, perawat telu sing mau wis ndeleng tensine Yatnu banjur ngrogoh kantong lan padha nyekedhem polpen kaya patrape wartawan kang lagi nangani sawijine kasus ngono kae. Dokter Niken rada nyedak lan banjur wiwit resih ngenani bab ilange plester ing mripat kiwane Yatnu. "Nuwun sewu nggih, Pak. Kula nyuwun tulung menapa ingkang kula takenaken menika mangke kaparingana jawaban ingkang jujur kemawon." Inggih, bab menapa nggih?" "Plester panjenengan klenthek piyambak menapa dipun klethek perawat?" "Dipun klenthek perawat, Bu Dokter." "Petugas kakung menapa Putri?" "Putri." "Bapak saged nglirik asmane perawat wau?" "Saged, asmane Umining Tias." "Ing antawisipun para perawat menika pundi ingkang pawakanipun mesami, Bapak?" "Menika Sus ingkang pinggir ler menika." Semaur ngono kuwi Yatnu karo ngethungake jempole menyang perawat lencir kuning kang dedeg piatike pancen sababak karo perawat sing bengi kuwi teka. Sinambi benderne kaca mripate, Dokter Niken manggut-manggut. "Piyambake ngendika napa, Pak?" "Mendel mawon, Dok. Malah wiwit dumugi lan ngantos badhe medal saking zal ngriki niku tingkahe nganeh-anehi. Nuwun sewu nggih kadose penderangan sajak wonten ingkang dipun ajrihi lan keparenga matur bloko nggih. Mlampahipun menika miring-miring lan nembe dumugi ngajeng kori ngriku kok mpun ical. Mila kula nggih gumun sanget." Inggih sampun jeneng ngoten." Sawise entuk wangsulan ngono mau, perawat telu kang nderekno Dokter Niken kuwi njur ninggalake zal lan mbacutake tugase. Esuke Yatnu diidinake bali kanthi pesen seminggu engkas kudu merono mbacutake operasi mripat sing sisih tengen. Proses pengoperasian mripat sing sisih tengen iki luwih rancak tinimbang sing kiwa, lan bareng wis waras lan diidinake bali. Sore kuwi Yatnu diterake anake mara menyang omahe Dokter Niken ing pernah mburine kampus IKIP Karangmalang. Omah cakrik gagrak anyar mau perpaduan antarane model joglo lan Jepara. Lisplang ngarep kang diplitur coklat tuwa kuwi mawa relief membo manuk dara kang buntute megar kaya-kaya aweh katentreman marang kang kagungan dalem.
kembang bougainville sing ana pot ing iring kiwane lawang mau wis dikawin silang antarane abang lan putih sehingga bisa narik kawigatene para tamu sing teka mrono. Merga pepake kekembangan kang manca warna mau nuwuhake hawa edum menyang sok sapa kang mertamu. Ing sela-selaning rembugan mau Yatno kepeksa nyoba takon bab dlentrehe petugas kang nglenthek plester mripate kala semono. Dokter Niken miwiti cerita. Umining Tias menika Sinoman ayu dalemipun nggih Jogja mriki ning pundi lenggahe kula kirang pono. Medemalipun nggih ing Semarang kawasan Pasar Johar. Lah pendambalipun manut critane ngakathah namung apus-apus nyandang nganggene tansah besus utawi nyentrik kados pelajar lan seragamipun petak kados seragam SPK nanging tanpa atribut. Kulinane piyambake kados mangsa wonten terminal Pasar Johar Semarang utawi yen Jogja wonten terminal Umbul Harjo. Mangke yen nyumurupi ibu-ibu ingkang sekinten saged dipun glembuk dipun caketi terus piyambake membik cerita bilih bibar saking kantor pos utawi saking salah setunggaling bank mendhet kiriman king tiang sepuhe nanging sanjang yen artone dicopet tiang. Lajeng kulinane piyambake beto perhiasan imitasi ning dikanteni serat saking toko wau mesti toko emas Tata Semarang. Yen anggenipun nipu wonten Semarang serat palsu wau mesti nyebat toko emas ing Malioboro Yogyakarta. Caranipun kalian mewek-mewek nganten piyambakipun ngrucat aksesorise ingkang dipun damel tukar tombok kalian calon korban. Pinten tombokipun si korban terserah. Pawadanipun kangge bayar pondokan lan sanes-sanesipun. Gandeng anggenipun ngrucat kanthi tetangisan lan kinantenan serat bukti tumbasan mila si korban nggih boten rumaos yen dipun apusi. Nggih terus col arta konang-konangan yen si korban mriksakaken masih ten toko mas anggenipun tumbas rumiyin. Dene kedadosan Umining Tias roy gentayangan teng ngriki niku ngoten bis Damri jurusan Semarang Umbul Harjo niku kacilakan. Saperangan penumpang tatu lajeng dikintun teng rumah sakit ngriki kalebet Umining Tias ingkang kala semanten jejeran kalian Ibu Sumoharjo saking Gedean. Nalika diwontenaken pamriksan saking Jasa Raharja lan Polatnas, Umining Tias ngaken yen sedereke Ibu Sumoharjo piyambake nggih ngaken bilih saking dusun Klaci Gedean. Tentu kemawon para petugas nggih pitados monggo sejatosipun kekalih niku mboten sami ngetose nanging gandeng Bu Sumoharjo ngurmaosi salebeting perjalanan lan manggih musibah tur wonten ingkang ngaken sederek nggih remen mila barang-barangipun lajeng dipasrahne dhateng Umining Tias niku. Napa malih si Umining Tias ketinggal pelajar anggapane Bu Sumoharjo mesti bocah lugu mila mboten nggadahi was sumelang dhateng piyambake. Umining Tias sampun radi saras Ibu Sumoharjo dereng saged jenggel mila sedaya kebedahan tumbas napa ta napa nggih piyambake. Ing satunggaling kalodhangan Umining Tias pamit badhe medal pepadosan tas cangklek kagungane Ibu Sumoharjo pancen sak merek kalih gadane Umining Tias. Mila menika Umi pamit Bu Sumoharjo nggih mboten sujana sak kesae Umining Tias
Bu Sumarjo bikak-bikak tasih kaget jalaran ing tas wau namung pinanggi arta recehan sawetawis lembar saha kertas kwitansi kosong saking pinten nami toko emas ing Yogya lan Semarang saha Purwakerta. Gusti Kang Maha Suci pancen adil. Angkutan kota ingkang dipun tumaki si Umening Tias tabrakan lan piyambakipun mlebet malih dhateng rumah sakit ngriku lan tewas wonten ngriku. Sareng tim terpadu saking Sasara Harja lalu lintas reserse ngawontenaken peperiksaan dhateng ngriku. Kasunyatan Umening Tias kalebet buronan polisi. Sebab yen dalu piyambakipun tansah ageman kejawen kados agemane Pranatacara kanthi wiron kebaya lan sanggul ingkang nantang asmaraning priya. Yen siang tansah ngagem agemane siswa sederajat SMU. Dados radin-radin korbanipun nggih tiang-tiang ingkang pagesanganipun lumayan. Mula boten mokal yen tindakipun saksampunipun dados makhluk halus inggih tansah pados-pados amargi kabujeng dosanipun nalika tasih gesang. Nggih, mugi-mugi kemawon saksampunipun menika boten wonten umi-umi ingkang rohipun gentayangan ing sadenya panggenan. Yatnu mung bisa unjal ambekan landung bareng krungu critane Dokter Niken. Cuthel.